Bismillahirrahmanirrahim. Ayo ki rada akeh sing iki. Al-hikayatu tawi cerita Arabiata Asrota kang kaping 14. Eko fi anarido. Dalam eko fi anarido sehi. Dalam sak temene ridone guru. Iku abdul luweh utama min ilmihi tinimbang ilmune guru, min ilmihi tinimbang ilmune syekh. Kana ono apa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rupane Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an. Fetolapin dalam nalikane nyantri, fetolapin dalam nalikane nyantri, iku korinan konco, Libni Sako maring Ibnu Sako, wabni Abi Asrun lan Ibnu Abi Asrun. Wahtaro lan milih sapa Abdul Qadir sohbatahuma ing kekancan Ibni Sako lan Ibni Abi Asrun, sohbatahuma ing kekancan Ibni Sako lan Ibni Abi Asrun, lekonihima krana anane Ibni Sako wa Ibni Abi Asrun iku ala zukain wong kang duwe kepinteran, iku ala zukain wong kang duwe kepinteran wa patonatin lan kecerdasan. Kaya saina supaya amreh pitulung sapa Abdul Qadir, kaya saina supaya amreh pitulung sapa Abdul Qadir bima kelawan Ibni Sako lan Ibni Abi Asrun inda murajaatil masaili ing dalam nalikane baleni pira-pira masalah. Wahalil muskili lan ngudari barang kang muskil lan ngudari barang kang angel. Minha saking masail. Jadi ada 3 orang. Yang pertama Syekh Abdul Qadir, yang kedua Ibnu Sako, yang ketiga Ibnu Asrun. Itu kekancanan nalika mondok kuwi dadi kanca. Lah 2 orang ini kuwi cerdas-cerdas. Ibnu Sako sama Abi Asrun kuwi cerdas-cerdas orangnya. Makane Syekh Abdul Qadir kekancan karo wong loro iki. Hatta innahum sehingga sak temene wong telu mau, hatta innahum sehingga sak temene wong telu mau yaiku Syekh Abdul Qadir, Ibnu Sako karo Abi Asrun. Paham ra sampean? Paham ra? Rujuke digawe dhewe yo, rujuke. Syekh Abdul Qadir angka 4, Ibnu Sako angka 5, Ibnu Asrun angka 6. Berarti la innahum berarti 4 5 6. Eko istamau kumpul. Sapa wong telu mau wa tasyawaru lan musyawarah sapa wong telu mau ala yahruju ing yen toh sowan ing dalem ngersane
waline Allah. Indal gose dalam ngersane waline Allah. Wa kana lan ono sapa al-ghausu wali ghaus. Sapa al-ghausu wali ghaus. Al-ghaus kuwi nganu ya, nama pangkat wali. Jadi wali kuwi ada banyak pangkat. Ana wali abdal, ana wali apa meneh? Wali kutub. Lah iki ada wali al-ghaus, wali ghaus. Iku rajulan wong lanang. Iku rajulan wong lanang masyhuron kang terkenal. Masyhuron kang terkenal bil ibadati kelawan ibadah. Wassalahilan kebagusan. Wassalahilan kebagusan. Wa yuzaru lan den ziarahi sapa al-ghaus. Wa yuzaru lan diziarahi sapa al-ghaus. Min kulin nawahi saking saben-saben pejajahan. Min kulin nawahi saking saben-saben pejajahan. Wa kana lan ana apa maskanu omahe al-ghaus. Iku tahdal biladi ing dalam ngisore negara. Iku tahdal biladi ing dalam ngisore negara. Wal Habibu Abdul Qadir utawi Al Habib Abdul Qadir iku yahusu gegarahi sapa Abdul Qadir huma ing Ibni Saqo lan Ibni Asrun. Huma ing Ibnu Saqo lan Ibnu Asrun. Ala ziyarati ing atase sowan al-ghaus. Ala ziyarati ing atase sowan al-ghaus. Palama azamu mongko dalam nalikane nejo sapa wong telu mau kuwi. Palama azamu mongko dalam nalikane nejo alal khuruj ing atase metu. Qala mongko ngucap sapa Ibnu Saqo ahruju metu sapa ingsun ing dal ghaus ing dalem ngersane al-ghaus bimasalah dan kelawan nggawa masalah. Bimasalah dan kelawan nggawa masalah awi saten kang angel. Awi saten kang angel. Fa asaluhu mongko takon sapa ingsun ing al-ghaus. Fa asaluhu mongko takon sapa ingsun ing al-ghaus. Anha saking masalah. Anha saking masalah. Fatahayyaru mongko bingung sapa al-ghaus. Fatahayyaru mongko bingung sapa al-ghaus fiha ing dalem masalah. Fiha ing dalam masalah. La yadri hale ora ngerti sapa al-ghaus. La yadri hale ora ngerti sapa al-ghaus. Maing barang yaqulu kang ngucap sapa al-ghaus. Yaqulu kang ngucap sapa al-ghaus. Lah tiga orang tadi sapa wae? Syekh Abdul Qadir, terus Ibnu Saqo, terus Abi Asrun kuwi merencanakan sowan ke seorang wali ghaus. Wali ghaus ki wali sing pangkate wis dhuwur lah. Sing wis terkenal. Lah orang pertama Ibnu Saqo kuwi ngomong, "Engko lek tekan kono aku pak takon. Masalah sing wangel sing wali kuwi ora bakal iso jawab. Ora men isin." Tujuannya pengen ngisin-ngisinke wong terkenal. Kowe sing Ibnu Saqo tujuannya kok seperti itu. Wa qala lan ngendika
Wa qala lan ngendika sapa Ibnu Abi Asrun wa ana utawi ingsun iku asalu takon sapa ingsun an masalatin saking masalah la ora kang ora ngerti sapa ingsun hu ing algus maja ing apa ya kulo ngendika sapa algus fiha ing dalem masalah nah yang kedua kuwi meh mirip lah Abi Asrun kuwi meh takon tapi masalah sing memang dhek durung ngerti di niate ora pak ngisen-ngisenke. Pakola nuli ngucap sapa Ibnu Saqo lan Abi Asrun. Pakola nuli ngucap sapa Ibnu Saqo lan Abi Asrun lahu maring Abdul Qadir. Wa anta tabi sira ya Abdul Qadir, he Abdul Qadir. Pakola nuli ngendika sapa Abdul Qadir. Wa ana tawi ingsun iku akhruju metu sapa ingsun ilahi maring alus li ziarati krana sowan multamisan hale amreh ketemu membarokati saking barokahe alghus wa rasailen kang ora takon lahu maring alghus ansaen saking suwiji-wiji. Nah, nenek saya Abdul Qadir kuwi niate memang murni arep ziyarah karo arep njaluk barokah, ora arep takon utawa ora arep ngetes. Lah nanti akibatnya beda-beda. 3 orang ini nanti akibatnya beda-beda. Fa inna misla hadza monggo sak temene sepadane iki akhruju ilahi. Paina mislah hadza maka sepadane iki akhruju ilahi iku masyhulun kang ketungkul bima kelawan perkara wa kang utawi ma iku adamu luweh agung mendalika saking mengkono-mengkono pitakon wa ya tawi ziarah iku al hadratu ing dalem ngersa al ahadiyatu kang siji as-samadiyatu kang luhur Fakharaju nuli metu sapa wong telu ala hadil maqasidi ngatasé kilah sejo wa niyati lan niat Padaku mongko ndodok sapa wong telu alai ngatasé alghus babat dari ing lawang omah wa fatahalan buka lahum maring wong telu sapa alghus wa abta'a lan ngendokake sapa alghus
Wa abta'alan ngendokake sapa alghus, ngendokake sapa alghus alaihi ing atase wong telu. Alaihi ing atase wong telu fil khuruji ing dalem metu. Fil khuruji ing dalem metu ilaihim maring wong telu. Ilaihim maring wong telu. Fa ba'da mutatin mongko ing dalem sakwise sak mangsa. Babada mutaten mongko ing dalem sakwise sak mangsa dakhala melbu sapa alghus. Dakhala melbu sapa alghus alaihim ing atase wong telu. Alaihim ing atase wong telu. Wa wa le utawi alghus iku maghdubun jengkel. Iku maghdubun jengkel. Labasa orang nganggo labasa kang nganggo sapa alghus. Labasa kang nganggo sapa alghus khil antal wilayati ing pakaiane wali. Khil antal wilayati ing pakaiane wali. Waqala lan ngendika sapa alghus. Wa qala lan ngendika sapa alghus lahum maring wong telu. Lahum maring wong telu. Amang tanapun tawi sira. Yabna Saqahi ibnu Saqah. Iku kharasta metu sapa sira. Ilaina maring ingsun. Tahta biru hale jajal sira. Na ing ingsun an masalate kada saking masalah mengkene. Fa jawab mongko utawi jawabane masalah iku kada mengkene. Wa ya utawi masalah iku fi kitab kada ing dalam kitab mengkene. Fi sahifate kada ing dalam halaman mengkene. Wa bayana lan nerangake sapa alghus lahu marang Ibnu Saqah dalika ing mengkono-mengkono masalah. Dalika ing mengkono-mengkono masalah. Wa qala lan ngendika sapa alghus lahu maring Ibnu Saqah ukhruj matuwa sapa sira. Fa ini mongko sak temene ingsun iku ara ningali sapa ingsun naral kufri ing geni kekufuran. Taltahibu hale mulat-mulat apa nar. Taltahibu hale mulat-mulat apa naral kufri baina atlaika ing dalem antarane iga wekas ira. Baina atlaika ing dalem antarane iga wekas ira. Lah temenan wong telu kuwi tekan ning nggon daleme wali Ghos mau kuwi dengan maksud masing-masing. Lah pas tekan kono jenenge wali ya, jenenge wali kuwi iso ngerti sadurunge dibedhekke. Waline iki langsung ngerti. Wali Al-Ghos iki langsung ngerti. Langsung jengkel, langsung hawa waline metu. Lek cara One Piece hakine metu, hakine. Haki rajane metu. Hausukone metu. Hausukone metu langsung nyenene Ibnu Saqah sing mau niate arep ngetes. Wali kok dites yo. Langsung juwengkel. Waline iki langsung juwengkel. Kowe rene Pak ngetes aku ra? Pak ngetes masalah iki ra? Niatmu Pak ngisin-ngisin ki. Masalah iki ana nang kitab iki, halaman iki, jilid iki wis bedheke kabeh. Wes rono metu. Metu. Ibnu Saqah
diseneni kaya ngono Ibnu Saka. Sing niate arep ngetes iki diseneni tanding. Karo ditambahi meneh. Aku ki weruh geni kekufuran ning nggon dodomu. Artine wali kuwi ngerti nek Ibnu Saka kuwi bakale matine mati kafir. Iku tahu. Waline kuwi. Lah Karang Wali Al-Ghaus iku memang pangkate dhuwur wisan. Oh, iku sing Ibnu Saka. Wa ma anta ya Ibnu Asrun anapun wa ma anta anapun tawi sira. Ya Ibnu Abi Asrun, he Ibnu Abi Asrun. Fa kharajta mongko metu sapa sira. Fa kharajta mongko metu sapa sira. Tas aluna hale takon sapa sira ing ingsun an masalatin saking masalah ilmiatin kang bangsa ilmiah letara supaya ningali sapa sira letara supaya ningali sapa sira ma ing apa nakulu kang ngucap sapa ingsun Nakulu kang ngucap sapa ingsun fiha ing dalam masalah. Fiha ing dalam masalah. Wa ya utawi masalah iku kada mengkene. Wa jawab utawi jawabane masalah iku kada mengkene. Fi kitab kada ing dalam kitab mengkene. Fi kitab kada ing dalam kitab mengkene. Ukhruj metu wasira. Ukhruj metu wasira. Fa ini mongko sak temene ingsun. Fa ini mongko sak temene ingsun. Iku ara weruh sapa ingsun. Iku ara weruh sapa ingsun. Ad-dunya ing donya Ad-dunya ing donya tahra hale tumiba apa ad-dunya tahra hale tumiba apa ad-dunya alaika ing atase sira alaika ing atase sira. Lah karo Ibnu Abi Asrun lho sampean teko rene Pak takon masalah sing ilmiah ben ngerti jawabanku. Masalah iki ra jawabane iki nang kitab iki ya padha karo mo ge. Jadi wali kuwi iso ngerti sing Pak ditakokke meskipun durung dibedekke. Lha iku kadang wali ada yang seperti itu. Nek kelas Kendal itu dulu almarhum Mbah Dim niku banyak yang kesaksiannya seperti itu. Almarhum Mbah Dim. Ngerti sih Mbah Dim sih? Kali wong itu banyak yang mempersaksikan nek beliau ki ngertinan. Bahkan termasuk Basul Masail, termasuk masalah-masalah fikih barang ki beliau ngertinan. Nah, makanya sama lek sowan nggon ulama, lek sowan nggon sing terkenal wali, hati-hati. Hati-hati niate ditoto. Wah, aja sembarangan sampean. Wa ama anta anapun tawi sira. Wa ama anta anapun tawi sira. Ya walatihi ana ingsun. Ya walatihi ana ingsun Abdul Qadir ya Abdul Qadir. Kharajta. Metu sapa sira? Kharajta metu sapa sira? Taltamisu hale amreh sapa sira? Taltamisu hale amreh sapa sira? Barokatana ing barokah ingsun. Barokatana ing barokah ingsun. Wa matlubuka utawi perkara kang digolek sira. Wa matlubuka utawi perkara kang digolek sira. Insyaallah, insyaallah lamun ngersakake sapa Allah iku hasilun hasil. Wa ka'anni lan kaya-kaya sak temene ingsun
bika kelawan sira iku takulu ngucap sapa sira Qadami utawi delamaan ingsun Qadami utawi delamaan ingsun hadhi ya iki Qadami hadhi ya iki Qadami iku ala raqabati kuli waliyin ing atase gulune saben-saben wali iku ala raqabati kuli waliyin ing atase gulune saben-saben wali Faharajun nuli metu sapa? Faharajun nuli metu sapa jami'uhum? Faharajun nuli metu sapa wong telu? Jami'uhum ya sekabehane wong telu. Jami'uhum ya sekabehane wong telu ing dalghaus ing dalem ngersane al-ghaus. Ing dalghaus ing dalem ngersane al-ghaus. Lah Syekh Abdul Qadir niate sowan mau apa niate? Niate ziarah sowan wali niate apa Syekh Abdul Qadir? Apa? Niate jaluk barokah. Lah didongake temenan karo waline. Lho kareng niatmu njaluk barokah yo insyaallah hasil sampean bakal entuk barokah. Dan didongake sok ben Syekh Abdul Qadir kuwi dadi rajane para wali. Delamaane Syekh Abdul Qadir, delamaan sikile Syekh Abdul Qadir kuwi berada di pundaknya seluruh para wali. Jadi lek misale ana wali ya, misale ada wali semua wali, lah iki ning nggon pundake kuwi delamaan sikile Syekh Abdul Qadir. Artinya Syekh Abdul Qadir kuwi nantinya didongake karo wali kuwi dadi rajane para wali. Karang niate apik kan, karang niate apik daripada wong sing loro mau kuwi. Sing loro mau niate kan elek-elek. Sing niate apik mung Syekh Abdul Qadir tok. Lah nanti akibatnya akan terjadi, benar-benar terjadi nanti. Fama maduts mongko ora lewat. Fama maduts mongko ora lewat. Apa muddatun sak mangsa? Apa muddatun sak mangsa yasiratun kang sithik? Yasiratun kang sithik illa wadu iya kejaba diundang. Illa wadu iya kejaba diundang. Sapa Ibnu Saqo bi amril maliki kelawan perintahe raja lian yasira supaya yen toh lumaku sapa Ibnu Saqo lian yasira supaya lumaku sapa Ibnu Saqo ila ulama Nasara maring wong alimi wong Nasrani ila ulama Nasara maring wong alimi wong Nasrani fayu jadilu mongko debat sapa Ibnu Saqo hum ing ulama'an Nasara hum ing ulama'in Nasara li anna malikahum kurang sithik li anna malikahum karena sak temene rajane ulama'in Nasara li anna malikahum karena sak temene rajane ulama'in Nasara eko talaba golek sapa malikahum min malikil muslimina saking rajane wong Islam alama ahli baladihi ing luweh alim-alime penduduke malikil muslimin layu jadilu supaya debat sapa alama ahli baladihi liyu jadilu supaya debat sapa alama ahli baladihi hu ing ulama'in Nasara Fajama'a mongko kumpul sapa ahlul baladi
penduduk negara fadalu mongko nuduhake sapa ahlul balad fadalu mongko nuduhake sapa ahlul balad ala ibnu Saqa ing atase ibnu Saqa wa qalu lan ngucap sapa ahlul balad wa utawi ibnu Saqa iku alat kau wong kang luweh pinter iku alat kau wong kang luweh pinter wal alamu lan luweh ngerti wal alamu lan luweh ngerti famara mongko perintah sapa Malik famara mongko perintah sapa Malik ing ibnu Saqa ayar hila ing yata budal sapa ibnu Saqa ayar hila ing yata budal sapa ibnu Saqa ila jihadin nasara maring arah-arahe pira-pira wong Nasrani falama wasala mongko nalikane tumeka falama wasala mongko nalikane tumeka sapa ibnu Saqa baladhim ing negarane Nasara baladhim ing negarane Nasara ora mongko ningali sapa ibnu Saqa imra'atan ing wong wadon imra'atan ing wong wadon nasraniyatan kang bangsa Nasrani nasraniyatan kang bangsa Nasrani fa asyaqa mongko bronto sapa ibnu Saqa fa asyaqa mongko bronto sapa ibnu Saqa ha ing imra'atan waftana lan kena fitnah sapa ibnu Saqa waftatan lan kena fitnah sapa ibnu Saqa biha kelawan imra'atan fa khotoba mongko nuling lamar sapa ibnu Saqa fa khotoba mongko nuling lamar sapa ibnu Saqa ha ing imra'atan min abiha saking bapake imra'atan min abiha saking bapake imra'atan fa aba mongko nolak sapa abiha fa aba mongko nolak sapa abiha illa ayatuhula kejaba yen tah mlebu sapa ibnu Saqa illa ayatuhula kejaba yen tah mlebu sapa ibnu Saqa fitinim ing dalam agamane ibnu Saqa fitinim ing dalam agamane ibnu Saqa fitinim ing dalam agamane Nasara fitinim ing dalam agamane Nasara padahal nuli mlebu sapa ibnu Saqa padahal nuli mlebu sapa ibnu Saqa dinaum ing agamane Nasara dinaum ing agamane Nasara wa tanasara lan dadi Nasrani sapa ibnu Saqa wa tanasara lan dadi Nasrani sapa ibnu Saqa nasalu nyuwun sapa kita Allah ing Allah assalamata ing keselamatan wal afiyata lan tegese keselamatan wal afiyata lan keselamatan min dalika saking mengkono-mengkono tanasara nah setelah sowan ke wali Hos itu seketika ucapannya langsung terbukti. Yang pertama kepada ibnu Saqa. Wali Hos mau ngomong lek ibnu Saqa ning dodone ana api kekafiran. Wali niki ngerti lek bakale ibnu Saqa iki bakale kafir. Langsung kejadian. Tidak menunggu lama langsung kejadian. Kejadiannya pas waktu itu
ada seorang raja Nasrani njaluk debat karo ulama wong Islam. Jadi Pak di debatke, Pak diadu ulama Nasrani, Pak didu karo ulama Islam. Di sing pinter, di sing luweh bener. Saya mana hujahnya yang lebih baik. Lah saka Islam sing dikirim Ibnu Sako, sing dikirim Ibnu Sako kuwi. Karena Ibnu Sako kuwi memang wonge cerdas, paling cerdas pas zaman kuwi. Waktu kuwi sing paling cerdas kuwi Ibnu Sako. Dikirim kon debat menang. Karang cerdas kok. Nah, pas neng kono Ibnu Sako galebok ana cewek Kristen. Nah, biasanya cewek Kristen kan ayu-ayu kan. Sih biasanya sih, mulai sing pirang-pirang ke, mulai sing cindo-cindo. Yo Islam yo akeh sing ayu Islam. Sampeyan yo aja meri. Wah, cewek Kristen ayu-ayu lho, Islam memangnya ora ana sing ayu. Akeh to. Lah Ibnu Sako weruh cewek Kristen. Wayu. Londo yo mungkin yo. Mungkin londo mungkin yo. Dhuwur, mancung, tobrut. Kan mantep kan. Sementing kan sementing kan tobrute wis sementing kan. Akhirnya seneng jatuh cinta karo cewek Kristen. Nah, setelah jatuh cinta terus piye? Jaluk dirapikke. Jaluk nglamar, Ibnu Sako nglamar. Wong kene pakne ora oleh ra. Wong Kristen kok kawin karo wong Islam. Ya wis ngene wae. Sampeyan pengen karo anakku seneng temenanan, sampeyan metu saka Islam. Log auto saka Islam. Login ning nggon Kristen. Akhirnya piye? Gelem. Nah, temenan kan dongane wali bos mau akhirnya terbukti. Ibnu Sako akhirnya malah menjadi kafir mong gara-gara tobrut. Mong gara-gara tobrut. Padahal sing liyane ya si akeh ya. Lah iku gara-gara niate ketemu wali elek. Gara-gara niate ketemu wali arep ngetes. Akhirnya waline jengkel ra. Wah, wali kok dites iki pengecehan yo. Malah akhirnya malah didongake sing ora-ora malian. Lah makane sampean lek sowan wong saleh, wong apik utawa ning nggon ziarah ning makame sapa ngono ya niate ditata. Wah, lek niate sampean elek, misale sampean krungu info sapa ya wong sing kondang. Tapi nek saiki yo ngono ora. Wis ngerti lah wong jaman saiki yo. Sampeyan urung tau weruh langsung Gus Bak kan sampeyan ngerti sih Gus Bak koyo ngopo sih liwat YouTube sih lah. Misale sampeyan krungu kabar ana wong saleh jenenge sapa misale Gus sapa lah misale lah. Nah, Gus Adin misale. Nah, sampeyan teko jebule pas sampeyan ketemu karo waline kuwi yo deleleh waline secara fisik kurang sempurna misalnya yo deleleh waline kok pedek misalnya terus sampean batin sing ora-ora wah pedeke pol. Yo kadang sok ngerti lek sekelas wali kadang sok ngerti utawa waline yo kaya Gus Dur kan biyen kan numpak kursi roda kan biyen kan yo sing sowan kan akeh biyen jaman cek numpak kursi roda kan kadang batin we Gus Dur yo ngerti sih nih sih mbaten tok Gus Dur sing ngerti. Lah iki lek ketemu karo wong sing saleh, ketemu wong sing apik, yo atine dijogo. Yo ora karo wong sing saleh kabeh lah. Sampeyan seudon kan ora oleh sih padha wae sih. Seudon karo wong oleh ora? Ora oleh padha wae. Yo karo kabeh wong, terutama karo wong sing saleh, karo wong sing terkenal saleh kuwi lek iso aja seudon. Wow, alam bis.